Orang yang memiliki hati yang baik itu adalah karena disebabkan karena sholawat. Kula yakin jemek-jemek ngoten niki lak atine jenengan mboten padhang ora gelem mangkat. Mila kula ngaji teng Banjarnegara udan niku kula matur ngeten. Tidak harus menjadi bintang, cukup menjadi awan hitam. Kok ketok ana sing ruwet uncali bledek. Padahal sakniki kata sing ruwet nggih. Jadi illa nawwarallahu qalbahu, tidaklah kecuali hatinya dibuat bersinar oleh Allah. Mila jenengan pirsani kadang-kadang tiangnya mboten tek ganteng, tapi kok didelok raine nyenengke. Niku mergo atine selawat. Jenengan ampun ngomong hela kula cetha ganteng. Kula wingi Gus mulih saking umroh niku bojo kula dipijeti tiang teng Lons bandara, ibu-ibu. Kula nganggo masker, nganggo peci. Takoni, "Bu, suaminya aktor film ya?" Lah, kenapa Bu? Itu kok rambutnya dikucir, kelihatannya penampilannya menarik. Film apa Bu? Dijawab bojo kula, film es teh. Jadi nawwarallahu qalbahu. Mila lak jenengan pengen sing ratek-ratek ayu niku penampilannya ketok menarik. Niku gampang mawon sakjane. Dipoles dengan sholawat. Lak mung poles karo benges niku iso ilang. Lak dipoles karo sholawat mboten saged ilang. Sing nomor kalih hadiah kagem tiyang ingkang mau sholawat, wa ghafara dzambahu, dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila insyaallah jenengan kundur mungkin resik kabeh. Wa syaraha sadrahu, sing nomor telu digawe atine lapang. Nyuwun sewu, ana kalane tiyang niku ketok atine sempit mergo kakean masalah. Tiyang niku tanda-tanda nggak duwe masalah niku yen atine jembar. Mila jembar atine. Senajan to lungguhe ning lapangan tapi atine sempit niki ketoke ya sempit. Senajan to omahe mung 3 kali 4 tapi atine jembar, kahanane dadi jembar. Kula niku sering disambati sakniki, mergo kula niku sakniki kondang aweh-aweh, kondang ahli sedekah. Wong ya encen kula niku sugih. Sugih. Sing bengoke rata ikhlas lak mergo hasud mawon niku asli. Jadi kula aturi cara sugih, cara wong sugih niku jenenge rahasiane sakjane gampang. Kok ana tanggane sugih jenengan melu seneng. Niku awal mula jenengan bakal digawe sugih kali Gusti Allah. Tapi lah ana tanggane sugih jenengan susah, selawasin jenengan susah. Logikane pripun Gus? Sederhana mawon. Lah ana tanggane sugih jenengan seneng. Allah mikire ngeten, lah iya sing tak gawe sugih tanggane wae bocah kuwi seneng, apa meneh tak gawe sugih dhewe. Lak jenengan tanggane sugih jenengan susah, Allah nggih mikir ngeten. Tanggane sugih cah kuwi susah. Lak kuwi tak gawe sugih mesti sombong. Mila nyuwun sewu, lak pengen sugih ngerti tanggane sugih melu seneng. Lak pengen tetep kere ya gampang. Ana tanggane sugih dadi wong susah. Niku sakniki lak kadang ngoten niku, tanggane tuku mobil melu numpak mobil ambulan. Tanggane tuku omah melu mlebu rumah sakit. Tanggane tuku tanah melu mlebu tanah kuburan. Jadi lah ndelok tanggane sugih niku jenengan panas langsung kalungan kulkas mawon. Jadi supaya sholawat niki wasyaraha sadrahu, atine niki dadi jembar. Sing nomor 4 napa? Wayasara amrohu, dan Allah akan memudahkan urusan-urusannya. Jujur mawon Kang, kula niku sakniki nampa jadwal niku sak-sake. Gelem ngaji ya ngaji, ora ya ora. Jadi tapi sing dadekke kula gelem tasih ngaji niku nggih niki hadis niki wae. Mergo wong sing gelem sholawat niku atine digawe padhang, dosane di ngapura, dodone dijembarke, urusane digampangke. Lak mboten mikir niku, aku wegah aku ning Purworejo.
Wong kula niku sakniki lunga teng luar negeri kali lunga teng Purworejo niku luwih adoh teng Purworejo. Tapi lak ndelok hadis niki kula nggih gelem ngaji meneh. Mila sakniki kok Gus Miftah jarang ngaji. Kula niku sak janjane mun meng. Saya justru sekarang mau jihad secara ekonomi. Soalnya wong ning panggung niku sakniki akeh ra. Lak cara viral sakniki kali viral zaman kula mbiyen, lak susah mbiyen. Wong sakniku napa-napa viral kok. Wong nyanyi salah gue viral kok. Lapor ketua ngono ki viral. Wong bengok didik viral kok. Ha, hari yang mantap ngono ki wis viral meneh. Tapi bola-balik kalau matur, kalau kudu viral, viral lah karena prestasi bukan sensasi. Cara polisi pengen viral ya gampang. Caranya pripun? Sing mateni jambret dadeke tersangka. Niku lagi viral. Gampang tadi. Ana jambret dikejar karo bojone, dioyak nabrak tembok modar. Lah, sing ngoyak niki tersangka. Sakniki ribut diceluk karo DPR RI. Sakniki milah nang ungkapan, sakjanjane polisi iki pengayom masyarakat apa pengayom jambret. Lah sesuk jenengan ning dalan ana jambret, aja mau ya dikeke nyoh ngono kuwi. Niki pola yang salah. Mila Pak Kapolri mun ngluruskeun niku. Jadi kalau orang ngejar jambretnya mati, kemudian sing ngejar iki ditersangkake. Besok lagi semangat masyarakat untuk amar ma'ruf nahi mungkar niku mboten enten. Ya wedi no. Ngono Pak Kapolsek ya. Awakmu aja melu-melu viral ya. Aja melu viral mergo engko kowe njaluk dhuwit ning lampu merah. Nang ngisi-ngisini meneh niku. Polisi Cilukban niku lho. Sing paling kula geting ini. Ngerti polisi Cilukban ta? Mboten jebak, lampu merah, menggok ngiwang, moro-moro muncul. Iya niku. Itu jenenge polisi Cilukban. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Kuwi jane polisi apa jelangkung. Yes. Jadi muga-muga niatnya jenengan dalu niki anu mawon, niatnya sholawat. Lah kula niku namung selingan mawon. Nah kalau mungkin lah ana waktu dum-dum duit ngoten niku. Terus ya panitiane rasa nyangoni kula. Lah panitia nyangoni aku ki duwite piro? Ora usah nyangoni. Jadi kula sakniki merasa ngono, dadi kiai sing paling larang. Soalnya apa? Wis ra nampa amplop blas. Kalau cacah hadroh kita sangoni mesake rupane kaya kotak infak kok mesake. Engko bila perlu tak tambahi le santai wae. Berat. Manis takhofa khamsan khosiro khamsan. Niki sing dibahas dalu menika. Barang siapa yang meremehkan 5 perkara, maka dia akan rugi 5 perkara. Ngeremehke 5, rugi 5. Napa 5 niku Bapak Ibu? Yang pertama, manis takhofal ulama khosirat dina. Barang siapa yang meremehkan ulama, maka dia merusak agamanya, maka dia rugi agamanya. Nah, niki jenengan kula aturi kok sakderenge muga-muga atine awake dhewe niki mboten ngremehke kiai pundi mawon, Gus pundi mawon, Habib pundi mawon, siapapun yang memberikan sumbangsih kepada agama jangan pernah diremehkan. Lah supaya mboten ngremehke niki guru-guru niki ndonga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma astur aiba muallimi wala tadhab barokatan ilmihi minni. Ya Allah, tutuplah aib para guruku dan jangan kau hilangkan barokah ilmunya dariku. Jadi jenengan iku lak bola-bali mendina tasik wis melu ngaji, melu sholawat, kok uripe tetep peteng. Niku bisa jadi jenengan takhofal ulama, mergo ngremehke guru. Termasuk salah satu tanda-tanda nun sewu ngremehke guru niku napa? Ketika mulai membanding-bandingkan guru. Kamu sering matur kan? Apakah majelis sholawat yang paling kamu sukai? Itu tanda-tanda membandingke majelis niku ngrusak. Siapakah Gus idolamu? Niku ngrusak wallah.
siapakah kiai idolamu? Niku ngrusak. Apa menawa pertanyaan ngene, kowe luwih seneng kiai apa Habib? Kuwi ngrusak. Kula niku sakniki ra gagas, mbuh kiai, mbuh Habib, mbuh Gus, mbuh Ustaz, mbuh sinten mawon, selama memberikan sumbangsih kepada dakwah, semuanya saya hormati. Mila kula matur, lah malam minggu pahing niku teng pondok, teng Gus-gus Yogya niku. Endi ana Gus-gus gelem melu mangkat ngaji akad pahing, tak sangoni. Malam Setu Pahing pas sholawatan niku kula matur, endi ana Habib gelem lungguh ning panggung, gelem sholawatan, melu ngaji, kabeh tak sangoni. Soalnya kula niku mun senep ndelok kahanan wong dibanding-bandingi. Mau mana ini? Majelismu jenenge apa? Bolowali. Apa jenenge? Bolowali. Brotowali. Hah? Oh, Bolowali. Kok Brotowali ya pahit amplope. Bolowali kok dadi Brotowali ya pahit. Sing pahit apane? Amplope kemauane. Ra jelas kayane. Dadi nyuwun sewu, aku seneng karo Ahbabul Mustofa umpamane, aku ora seneng karo Bolowali. Niku mboten pareng. Oh, majelis yang paling apik mungguhku umpamane Az-Zahir. Kowe kena seneng karo Az-Zahir, tapi jangan meremehkan majelis yang lain. Kowe seneng karo Beb Idin, tapi aja ngenyek Habib Zaidan umpamane. Kowe oleh seneng karo Habib Syekh, aja ngenyek karo Bolowali. Niku termasuk istakhofal ulama. Loh, saya ini kan penyakit akhir zaman niku kan. Kayak Ansor barang iki kula ngomong kali ketuane Adin Jawarodin iki. Ketum bocah-bocah Banser Ansor iki aja diskriminatif. Pripun niku, Gus? Pokoknya wong sing gelem memberikan sumbangsih kepada agama. Ya ana kiai ndampar, ana kiai ngaji, manggung, ana sing selawatan sak piturute. Siapapun kudu disupport. Aja malah banding-bandingke. Niku sakniki lak nyuwun sewu. Hidup kita itu selalu diatur oleh persepsi publik. Sehingga waharokatuha, semua pergerakannya kullahu wafiku ala ridonnas. Sehingga semua yang dilakukan ini dicocokke karo sesuai keinginan publik. Oh, publiknya rasa seneng ngene, aku tak ngene. Lah ya lucu, kudune kiai iki ngatur umat, malah umat ngatur kiai. Contoh ana kiai ning pasar, umatnya cerewet, kiai kok sobo pasar ora pantes. Lu apa awakmu ki ra ngerti yo Kanjeng Nabi yo sobo ning pasar. Mila ana dawuh ngeten. Ada dua hal yang menghancurkan. Yang pertama itu napa? Takut dicela, yang kedua seneng dipuji. Dua-duanya itu nyuwun sewu menghancurkan. Wong kok senengane dipuji, wah, silite mekrok, Gus. Aku. Lah ndelalah wong kaya kula niku komplit. Pun biasa dipuji, biasa dibuli. Ora ana wong sak Indonesia sing dibuli ngalahke kula niku ora ana. Ora ana. Lah mung lurahe kene kula dibuli warga kula Gus mergo ngedum BLT dianggap ora adil. Lah cilik niku. Lah dianggap ora adil niku kan jan nyoto. Pokoke sasarane lurahe pokoke. Niku biasa-biasa mawon. Dadi kaya jenengan, kula disengeti tangga kula. Lho, ya gampang, lak kowe ora gelem disengeti tangga manggono ning alas. Perasaan duwe tangga. Lah wong gagas kok cocote tangga. Nggih biasa-biasa mawon. Lah wong kaya Kanjeng Nabi niku mon tangga-tanggane ngusir kok. Terusir dari tanah kelahiran, dilempar di tanah perantauan. Hijrah pertama niku tindak teng Thaif, Pak, cari suaka. Mergo Kanjeng Nabi niku secara politik melemah. Kenapa melemah? Karena pamannya meninggal. Jadi kadang-kadang Pak Lurah duwe kanca camat, duwe kanca bupati rada geleng niku ya lumrah. Wong Kanjeng Nabi mawon itu merasa terbelakan oleh pamannya Abu Thalib. Secara ekonomi juga melemah, soalnya napa bojone sedo. Niku bedane bojo mbiyen kali bojo sakniki, Pak. Zaman Kanjeng Nabi bojo wedok niku golek duit. Bojo sakniki gaweane njaluk duit. Nggih napa mboten? Mila kata sakniki rumah tangga bermasalah. Enten mboten rumah tangga sing mboten bermasalah wonten. Rumah tanggane sinten? Nabi Adam. Napa ke rumah tangga Nabi Adam ra duwe masalah soal Siti Hawa nggak pernah minta uang belanja. Nomor loro karena tidak punya adik ipar. Ipar adalah mau.
Nomor 3 ora duwe maratuwa. Zaman. Oh, kandhani ya. Wong kula kan berpengalaman melu maratuwa. Curhat matamu, curhat gitu. Kayak bocah-bocah hadroh wi. Adam duwe Hawa, Rahman duwe Sinta, aku duwe WA-ne tapi ra duwe atine. Jadi manis takhofal ulama khosirat dina. Kok meremehkan ulama, agamanya mesti rusak pun, yakin gue. Maka disebutkan begini, kasirum minatulab yaqa'u fi dulumat laisa bi annahum asrarun walakinnahum la yastami'una ila nasihatil muallim. Banyak orang itu tersesat bukan karena dia jahat. Banyak santri itu menjadi jahat disebabkan karena apa? Karena la yastami'una ila nasihatil muallim, karena mereka tidak mendengar nasihat-nasihat para guru. Mila jenengan mangkat ngaji ngoten niku sinten mawon kiai ini, jenengan donga, ya Allah tutuplah aib para guruku itu dari mataku dan jangan kau hilangkan berkah ilmunya dariku. Aja mok golek-goleki salahe. Aku ora seneng karo kiai ini kae, caleg gagal. Aku ora seneng karo kiai kae bojone akeh. Sing bojone akeh mok masalahke, sing selingkuh mok jarke. Piye to? Kok aja ngomong blog kok viral meneh kok blak-blak blak. Lah iya lah. Saiki dunyane iki walik-walik ana wong rabi dibuli. Aku jane iki ya pengen. Kandhake mbahmu kok aja. Ora sempat kandhake tak ngomong dhewe. Emangnya aku wedi. Heeh. Jadi niku nggih, ampun banding-banding nggih. Umpamane ngeten. Kaya panitia pengajian iki memutuskan ngundang majelis apa, ngundang kiai sapa. Aja mau onceki eleke guru. Aja ngundang iki ya kayak ngene. Aja, jenengan gawe penyakit niku. Tenan lho. Niki saiki akhir zaman iki modele niku. Arep ngundang kiai umpamane. Aja ngundang kiai kae ya. Aja ganti sing iki wae. Aja sing iki wae ngopo? Kayak penyakit iki, kayak penyakit iki. Lah wong arepe ngaji nyedake karo Gusti Allah kok malah ngelek-ngelek sing siarke ilmune Gusti Allah. Niku golek penyakit niku. Nggih Pak ngoten niku nggih. Niku penyakit, Pak. Lah ulama niku sinten? Pemahamane ulama, alladzina yaj'aluna ulumahum liqarrubihim ilallah. Siapapun yang menjadikan ilmunya menjadikan kita dekat dengan Allah, itulah ulama. Kula wangsuli. Sinten niku ulama? Alladzina yaj'aluna ulumahum litaqarrubihim ilallah. Siapapun yang menjadikan ilmunya menjadikan kita lebih dekat kepada Allah, itulah ulama. Ngoten. Mila aja maatur. Saniki kathah wong kebelet viral gara-gara niku. Semuanya mengikuti persepsi publik. Oh, saiki wong Purworejo ki modele ngene, aku kudu ngene. Kayak saiki ngono, aku kudu ngono. Nyuwun sewu, ridon nas hoyatun la yudrok wa ridallah hoyatun la tudrok. Kalau kamu mengejar kepuasan manusia itu tidak akan ada puasnya, tapi kalau kamu mengejar ridho Allah, itulah ridho yang tidak boleh kamu tinggalkan. Jenengan lah golek puase tangga ora iso. Apa wong sakmene kita kok mergo pengen ngrungokke kula ngaji kabeh ora, mergo penasaran raine Miftah saiki kaya ngopo ya. Ana sing ngoten wong ya teko. Jilbabe coklat. Lagu lah nih khusus orang gagas, belas orang gagas. Lagi piye? Tak pikir-pikir. Kulo ki dielek-elek, aku rumangsa tambah sugih. Tahun 2004 iki aku mau iso ngumrohke wong selawe. 2000 selawe bar dibuli aku iso ngumrohke wong 50. Kulo nembe wingi mulai bar ngumrohke Deni Caknan dan tim wong 12. Niki kulo ben wingi malam minggu paing kulo bagi umroh niku 3. Kulo mikir ngeten, kok Gusti Allah kok aku ki dipateni karakterku karo wong-wong kuwi, kok aku dikek rezeki sing akeh. Mila jenengan Pak Lurah mulai dibuli, kuwi atine kudu wasarah sadrahu, atine kudu mau enteng.
Lah awake dhewe ra bales, sing bales sapa? Allah. Dadi lan jenengan dielek-elek karo wong kok jenengan bales. Gusti Allah wis ngene, wis babuk. Wis imbang. Kowe dielek-elek kok kowe bales. Gusti Allah wis karepmu urusana dhewe. Lah iso meneng mawon. Ya aku pepete sekali-kali dadi awan hitam lah ketok wong ruwet uncali bledek diyer. Jadi teorine ngeten nggih. Pak Lurah duwe tangga, sugih banget. Tur apian, tur kelingan. Kan ana kalane ana wong sugih tapi lalen. Sugih apian kelingan. Anake dolanan bal. Bale ditendang. Kena kaca omahe Pak Lurah, kacane pecah. Pak Lurah meneng mawon. Soalnya napa? Pak Lurah ngerti sing mecahke kaca ki anake tanggane sugih tur apian. Yakin mesti diganti karo tanggane apian ya. Aduh ngapunten nggih Pak Lurah. Anak kula nakal, kacane pecah, kula ganti Pak Lurah nggih ngapunten, kula nyuwun ngapunten. Bila perlu tak ganti sak omahe Pak Lurah. Lah, wong sing ngelek-ngelek awake dhewe niku kawulane sinten? Kawulane Gusti Allah napa kawulane setan? Kawulane Gusti Allah. Lah awake dhewe ora bales. Sing bales sinten? Allah. Siti Aisyah itu kalau memberikan sesuatu kepada orang lain, Kang tolong kekno cah kae. Tapi jangan sampai tahu orang itu yang memberi saya. Kenapa Siti Aisyah? Karena kalau orang itu tahu yang memberi saya, dia berpotensi membalas kebaikan saya. Tapi kalau dia tidak tahu siapa yang memberi, dia tidak akan membalas. Yang membalas siapa? Allah. Beda karo wong Purworejo nyumbang 5.000 ngene tanggane langsung ketemu takon, piye sumbanganku ditampa apa durung? Lagi takon, kok Mekah Madinah niku makmur banget napa to, Gus? Jenengan nak tindak musim haji. Wong niku sedekah jeruk sak kontainer bagi-bagi teng jamaah haji niku. Wong niku sedekah anggur sak kontainer. Lah ning Purworejo iki lho, sedekah jeruk telu ngenteni tanggane lara tak kandhane niku. Ya ngono ana wong ngene-ngene malah ngacung-ngacung. Soale napa mboten kula uncal, lah tak uncalke viral meneh. Kayak ngedum jeruk kok kaya ngedum ning munyuk. Lah sila kok tak. Jen aku ya pengen. Kapok saiki WA karo Kapolrese. Jadi manis takhofal ulama khosirat dina. Jangan meremehkan ulama. Ya kapasitas niku masing-masing. Ana neh ngene kula dijapri. Kudune mubalek dai iki standarnya semuanya harus seperti Gus Bahak. Wah, aku seneng. Umpama wong sak Indonesia wis kabeh melu ngaji karo Gus Bahak, aku pensiun. Ya ra? Aku seneng malah kalau semua orang sudah mau ngaji dengan Gus Bahak. Aku seneng ra omong. Wis kabeh melu Gus Bahak. Persoalane urung kabeh wong gelem ngaji karo Gus Bahak. Kalau kemudian Anda menuntut standar kiai kudu karo Gus Bahak, kuwi abot. Soalnya ora kabeh wong kuwi ditakdir alim. Nggih napa mboten? Niku bahasane menurut kula ngaten, kalimatul haq tapi yuridu batilun. Sak janjane kalimate kaya bener tapi batil. Lha sak niku ya abot cah ancor dituntut salim Gus Bahak ya ora iso le. Umpama ngajine ngene Gus Bahak kabeh wae aku senenge ra omong. Aku saiki senenge malah nonton bal-balan kok. Aku ning Madrid nonton Madrid Barcelona. Ndelalah Madrid menang. Soalnya aku nonton. Aku Madrid, kamu Barcelona. Aku sudah married, kamu masih berkelana. MC. Jadi kuwabeh gelem ngaji karo Gus Bahak niku kula senenge ra omong. Kula pensiun, kanca-kanca tak kon pensiun wis ngaji Gus Bahak kabeh wae ade ra usah. Tapi lak nuntut mubalek niku kudu standare Gus Bahak abot. Soalnya gini nyuwun sewu. Kita itu di Indonesia termasuk dianugerahi orang-orang seperti beliau. Lah, orang kaya Gus Bahak mesti jarang. Soalnya napa barang niku yen langka mesti antik, yen antik regane larang. Mboten asal kathah-kathah. Lah oke banget. Wis malah ra dadi. Kudu mung siji, loro setiap zaman ana mila wali niku kan ana sing jenenge wali abdal, ana wali kutub. Niku mboten kabeh dadi wali. Soalnya kakean wali dadi murah, contohnya wali murid. Kakean.
Pripun kacangnya nak? Insyaallah. Akan ketok iki panitiane suguhane minim lek berarti ra duwe tenan iki. Kaya ngene meh ngamplopi aku ya ora mungkin. Paling seneke apa? Ora tenan. Ya Allah, tahu 500. Seresolos 500, lemet 500. Pola iki cetha turan bodo iki. Gitu lho ini lho, aku ane cuwil iki apa? Minimalis gitu. Niku mboten minimalis kok seksi ngene. Ya Allah, iki merek apa meneh gila. Pak Nu. Katanya gaweane NU iki. Ya ora apa-apa le wong NU kudu dodolan ora apa-apa. Soalnya bedane kiai karo pengacara niku siji. Lah pengacara niku masalah dadi duit, kiai duit dadi masalah. Milih mending dodolan ini iki daripada dodolan ziarah wali ini. Apa rumangsane kiai-kiai sing ngajak jamaah santri ini ziarah wali niku mergo cinta karo wali? Ora, mergo golek bathi ta kandhani. Sopo sing kondo? Sopo? Gayane ayo ziarah cinta wali ala apa? Jamaahnya bener, kiai ini sing ora bener. Insyaallah. Niku kiai mriko lho nggih. Nek kiai mriki nggih insyaallah. Kula lagi ngritik diri sendiri. Mila napa kula iki kok kula mboten purun mbudalke jamaah ziarah. Lah kula mbudalke. Kula mesti tak sangoni sak bisa sak mangane. Kula mboten nate. Soalnya kula isin. Soalnya keniki nyuwun sewu, kelemahane kiai niku siji. Kiai itu terjebak pada zona nyaman. Jadi seneng diamplopi lali ngamplopi. Seneng nompo lali ngedum. Niku kiai, niku penyakit. Seolah-olah sing jenenge kiai iki mung pantes disangoni, ora pantes nyangon. Lah menangan biang ta kuwi. Teko keri mulih dhisik, mangan wareg dhisik. Aduh james. Ojo lah. Tapi tasik kathah kiai-kiai sing saya. Lah kula niku lak mboten kiai, artis. Man apa manistakhofal ulama khosirat dina, maka jangan meremehkan ulama, jangan meremehkan kiai. Carane pripun? Jangan membanding-bandingkan ulama, jangan membanding-bandingkan kiai. Mila lak kaya kula konflik kaya kanca-kanca dene dhewe PWI karo kanca-kanca Balawi wis lah ora usah mandeg wae. Ayo berjuang dengan jalan masing-masing. Sing iso selawatan ya selawatono, sing ngaji ya ngaji ya, sing kitab ya kitab. Ngoten mawon to. Sing dodolan suwuk ya dodolan suwuk. Kan ya tetep ana kiai-kiai dodolan suwuk. Banser pengen kebal marang nggonku, napa tak untali gotri umpamane. Kan jek ana sing model ngoten niku. Lah kula iki mbiyen Kang, ana kiai iki tersinggung kali kula ki ora ngerti. Lah kula ngomong ngeten. Lah nguntal gotri iki jan iso gawe kebal mbok sekalian diuntal sak pelek. Lah ndelalah mburi kula ki kiai suwuk. Cangkeme lak ngomong. Wis pakai dhewe niki. Ya Allah. Dadi ya aja dibanding-bandinge nggih. Sinten niku ulama alladzina yaj'aluna ulumahum litaqarrubihim ilallah. Siapapun yang menjadikan ilmunya lebih dekat dengan Allah itulah ulama. Itulah ulama. Sing nomor loro, sinten sing ora kena diremehke? Manis takhofal umara khosirat dunya. Barang siapa meremehkan pejabat, maka rusaklah dunianya. Mila ngeten. Ojo gampang jenengan niku ngelek-ngelek kaya Pak Prabowo soal MBG umpamane ana sing keracunan sing disalahke presiden kan yo ora nyambung to yu bahwa yang membuat kebijakan itu Pak Prabowo iya kalau kemudian ada masalah teknis di lapangan ojo masalahke presiden Pak Prabowo ki piye do keracunan kowe kudune nyalahke dapure yu dapure sapa dapur MBG itu lho kok dapurmu iki lho. Urung kebagian MBG sing dione-oneke Pak Prabowo, cah cilik-cilik niku. Ya Allah teng TikTok. Wo. Aku urung keduman wo niku lho. Aduh. Iki kepiye to cacah kono. Ya padha karo ngaten. Lah ana polisi ki elek ning dalan, ya aja ngelek Kapolri ini. Bagi saya Pak Kapolri ini nyuwun sewu, Bang Sigi itu keren. Kayak kemarin dengar pendapat di DPR.
bahwa ada usulan supaya kepolisian itu di bawah kementerian atau di bawah Panglima TNI saja atau di bawah kementerian khusus. Saya ditanya, kalau Gus Miftah bagaimana? Posisi Polri hari ini itu sudah ideal, langsung di bawah presiden. Tapi nganu Gus, ono kejadian di lapangan tuh banyak kiai polisi-polisi yang bermasalah dan lain sebagainya. Kula matur nggih, sejelek-jeleknya polisi itu baik untuk bangsa kita. Kok ono usulan supaya polisi dibubarke, jenengan bayangke kalau di Purworejo sebulan belas ra ono polisi, ruwet tak kandhani. Mumet, oke perawan meteng tak kandhani. Ora ono hukum kok, bebas. Sopo kasih ngetengi? Bocah bola wali. Ya Allah. Soalnya apa? Orang polisi kok bebas umpamanya. Itu bahasa-bahasa orang yang pengen merusak bangsa ini. Polisi bubarke saja, atau polisi di bawah kementerian itu pengen melemahkan polisi. Faktanya nggih nyuwun sewu. Kejadian apapun di masyarakat itu membutuhkan peran polisi. Kalau kemudian ada polisi sing apik, ya ayo dandani bareng-bareng. Itu namanya watawasau bil haq watawasau bis sabar. Sing jenenge tawasau niku pengertiannya napa? Tahmilun nuskhi minal muhib ilal mahbub. Memberikan nasihat dari orang yang mencintai kepada orang yang dicintai. Niku jenenge tawasau. Tapi lah jenengan duwe masalah, ora seneng karo wong, jenengan gawe konten niku jenenge mboten nasihat tapi nyinyir. Lan jenengan ra seneng kali kula parani, Miftah aku ra seneng karo awakmu, niku nasihat, Pak. Tapi lah kula ra seneng kali kula gawe konten, niku jenenge nyinyir. Lah wong sakniki mboten kathah nasihat tapi kathah nyinyir. Jenengan ampun nyinyiri kiai liyane lah, lan jenengan pengen butuh sasaran tembak kula mawon. Mun berpengalaman. Enteng. Entah, apa lah cara bahasane kecek iki, teng teng tek apa kek teu. Ya Allah. Jadi kita nggak boleh meremehkan para pemimpin bangsa kayak Pak Prabowo, dielek-elek. Ya semuanya butuh proses lah, semuanya butuh proses lah. Sing dianggap kula salah niku lak siji, mergo besike kiai dadi pejabat lah. Sing dadi masakan niku umpama kula ngomong goblok posisi kula mboten dadi pejabat. Wong lak mergo ngiri mawon mergo kula dadi pejabat. Lah mboten nggih mboten. Mila kula nggih biasa-biasa mawon. Wong dadi pejabat niku malah rasa sugih. Mila sing bener niku pejabat niku sugih dhisik baru dadi pejabat, ora kok dadi pejabat baru sugih. Sugih baru dadi lurah niku luwih apik daripada dadi lurah baru sugih. Wong mikir, lah lurah ki gajine pira? Mila jenengan sing bener sumaker, sugih macak kere. Aja kir masu, kere macak sugih. Lah jenengan pengen jadi anggota DPR, sugih dhisik, bangun dhisik ekonomi ini. Mila umur gorong sugih nyalon jurung dadi. konangan. Jadi man khosiro umaro, manis takhofal umaro khosiro dunya. Pokoknya sing ngenyek para pemimpin yaitu rusaknya ya dunyanya ya rusak. Apa mana kok sampai bugot umpamanya. Dan ingat, dalam sejarah Ahlus Sunnah wal Jamaah nggak ada istilah memberontak. Contoh hari ini Pak Prabowo dielek-elek persoalan Gaza umpamanya, gara-gara Pak Prabowo menyatakan kalau Palestina bisa merdeka kita jamin juga keamanan Israel. Itu secara diplomasi salahnya di mana? Orang kok kemudian Pak Prabowo itu mendukung Israel? Orang itu politik luar negeri Pak Prabowo, karena Pak Prabowo paham geopolitik. Kok dikomentari karo wong ra paham padha karo wingi Gus Bak mbahas babakan bid'ah. Kuwi dikomentari karo bocah sing akune digembok. Itu salah pemahamannya kayak gitu, Gus. Lah jajal. Lah sing disalahke aku iki ra apa-apa. Lah bocah sing akune ra jelas pengikute mung 5. Nyalahke pendapatnya Gus Bak kaitan karo bid'ah. Lah iki piye ta iki? Tak pikirkan mong Tony Boster waton muni ndobo se banter.
becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Anda bola-balik kula matur, ikutlah pendapat ahli, jangan ikut-ikutan orang yang ahli berpendapat. Saniki gara-gara medsos kuwabeh ahli berpendapat, kuwabeh dikomentari. Dari perkara kampung sampai perkara dunia, kuwabeh dikomentari. Enten koncone rondo jenengan ngoten niku nggih enten nggih. Komentari kono komentari. Kiai iki dikomentari, kiai dikomentari. Seolah-olah sing paling pinter padahal uripe rekoso. Bojo kula iki ngeten, "Bah, mbok sing ngenyek niku sekali-kali dilaporke polisi, Bah." Lah kula tak delok akune, "Bun, umpama bocah iki tak laporke polisi, ndelalah wong susah malah aku tombok." Ketemu wonge malah tak sumbang, Pak. Ya mending dijarke wae. Ngono lho, aku kita iki bola wali iki mergo iki arepe tak bully supaya awakmu cepat sugih. Wadene awakmu ki rung sugih-sugih mergo rung tau dibuli. Ya wis bocah bola wali sangoni dhisiknya. Wis jan cair. Sangoni piro? Cah piro kuwi? Cah 16 kok titik. Ya wis sangoni 2 jutanya cah hadro. Napa? Kudune lek ana wong dum-dum niku jenengan ndonga ngeten, ya Allah muga kula iso melu ngedum malah fatayat. Lah wis rezekine mesti tekan yu. Fatayat kok ambune balsem. Santai mawon duit kula kathah. Nah, iki cah hadro, ado-ado. Saka pundi niki? Semarang. Sing ngapusi cangkeme udunen dulu. Nah, sangoni 2 juta cadro pala. Talange teles. Kuwi ngapa muslimat kuwi? Oh, fatayat. Fatayat kok lemu. Masyaallah. Cek telu meneh. Kula ra suwe-suwe niki. Kalau soalnya sesuk teng Lampung ajeng bangun makame abah kula teng Lampung mriko. Pas bar 40 dina abah kapundhut. Kula niku diuji ya disenengke. Bar diuji bapak kula sedo, 3 hari kemudian kula wisuda S2 teng Semarang. Kula saniki nembe kuliah teng Semarang kali teng Malaysia. S3. Suwe-suwe es teh barang kok. Jadi saat ini gelarku sudah lumayan, SPD MPD. 3 tahun lagi insya Allah doktor PhD. Sementara engko yo prof barang, provokator. Kula niku kuliah mboten untuk saya, tapi untuk memotivasi anak-anak santri saya, untuk memotivasi orang yang senang dengan saya supaya juga ikutan kuliah. Lah cara nggih nambah kula nggih nambah napa meneh? Kula ora butuh napa-napa. Butuh kula saniki mung dolan nonton bal-balan Madrid menang champion ngono kuwi tok wae. Madrid apa Barcelona? Madrid. Oh Madrid, oh untung. Lah Barcelona tak kon mudun. Lah ana ulama teng Timur Tengah takoni. Madza ra'yukum an Madrid wa Barcelona? Madrid halal, Barcelona haram. Iyalah. Kita klub sugih kok bal-balan stadionnya bocor. Kuwi cah bola wali anu kuwi. Dekul. Halah. Kuwi sing mburi kuwi. Yang 100 dekul kuwi. 100 wae dekul kok Barcelona. Kuwi kok dikek 100 ya, tapi sing 2 juta cah kuwi aja mok kek iya. Ya. Sing nomor 3, sinten sing ora kena diremehke?
manis takhofal jiron khosirol manafi. Barang siapa meremehkan tetangganya maka merusak kemanfaatan tetangganya. Ojo ngremehke tangga. Pira suami kok bojomu ngamuk, menengo wae, jiarke wae. Njen wong wedok ngoten niku kok piye meneh? Jiarke mawon. Mila kula iki bola-bali tak pikir, ngopo bahasa Arabe wong lanang karo sikil ki kok padha? Wong lanang ki bahasa Arabe rajulun, sikil ki rijlun. Kenapa asal kata laki-laki dengan kaki itu sama? Soalnya nyuwun sewu, laki-laki itu sukanya jalan-jalan bepergian. Soalnya apa? Butuh hiburan. Neng omah jangan wedok mung ya kudu mlaku-mlaku. Mila rajulun rijlun. Mila kok ana wong lanang pamit mancing kuwi sak janjane ra golek iwak. Lho nggih mboten, Pak? Lah golek iwak nggo dhuwit 100.000 Pak ning pasar oleh 3 kilo. Niate yang pengen mlaku menghindari hal-hal yang tidak diinginkan di rumah niki wau. Nggih Bu, mila bojomu ki digawe betah ning omah. Mila bola-bali kula matur, ngapa wong lanang sakniki luwih betah ning warung kopi? Ning warung kopi enak kok. Begitu mlebu mbake takon, "Mau duduk di mana, Mas? Minum apa? Makan apa?" Begitu mulai takoni, "Kamu dari mana? Dengan siapa?" Kudune mau takoni Mbak Watat, suamimu pulang takonono, "Mas, daharien apa kula riyin?" Sing lanang yes. Ya Allah, jangan meremehkan tetangga. Milo bertetangga zaman dulu sama zaman sekarang Pak niku beda. Zaman dulu itu tetangga satu dengan tetangga yang lain itu hanya dipisahkan dengan tumbuhan hidup. Contohnya kaya daun katuk, kaya lantas. Jadi ternyata apa kayak daun apa lantas? Apa apa? Oh, luntas gara-gara ndelok polisi dilantasi lah aku. Jadi nopo tangga mbiyen iki omahe namung dipageri kalih pager katuk niku. Soalnya lak sore-sore niku ngrumpine teng katuk niku. Padha-padha golek daun katuk akhirnya ngobrol tumbuhlah kekerabatan dan rasa cinta. Lah sakniki omah sijine karo omah liyane niku mboten daun katuk mulih tapi pager dhuwur-dhuwur. Tembok dhuwur. Dadi ora kenal karo tanggane. Mila bola-bali kula matur, wong sugih karo wong kere niku luwih kendel wong kere. Buktine wong sugih pagere dhuwur-dhuwur, omahe wong kere ra ana sing dipageri. Ra ana. Sing dimageri apa? Nggih mangane kurang kok. Yo kendel wong kere, Pak. Omahe wong sugih jam 2 bengi didodok. Ra dibuka maling kae. Omahe wong kere urung didodok wis buka dhewe. Dol lawange tak kandhani. Omong aja sia-sia. Nomor 3. Nomor 4. Manis takhofal akriba khosiral mawaddah. Jangan meremehkan sedulur, jangan meremehkan family, maka akan rusak kekerabatannya. Jenengan lak dimusuhi tangga, iso pindah omah, tapi lak dimusuhi sedulur, jajal. Arep pindah nang di hubungan darah il. Ora iso, Pak. Maka jangan meremehkan sedulur. Lah kadang-kadang anaknya papat, wong tua barang ki ora fair, banding-banding nggih kalau Kang Masmu wis sugih. Kowe kok jek kaya ngene iki, mboten pareng wong tua ngoten niku. Apa meneh banding karo anake tanggane kae lho. Bocah sak umuran karo awakmu saiki anak wis dadi polisi, lha kowe kok nganggur. Umpama anake pinter ya ngomong, "Lah jenengan sak umuran karo Pak Prabowo." Pak Prabowo presiden. Lah kowe apa, Pak? Ana modar kowe ayo kowe. Nggih mboten. Aja, Pak. Lah dhewe karo tangga dibandingke. Apa meneh kok ana wong wedok mbandingke bojone karo bojone tanggane. Aku ki nyesel rabi karo awakmu, Mas. Mantanku lho saiki dadi Kapolsek jenenge Tulus. Kowe kok mau ngansor ra gajian belas. Tulus mantan pacarku Kapolsek lho. Lah aku lho mung dadi banser. Seragam ora nganti kuat ganti mung buluk ra karo-karuan. Ya banser 1 juta banser.
Aji. Napa? Aku ora krungu. Insyaallah. Ansor cabang, ansor ranting, anak ranting. Mari kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Iki sapa iki? Munggah ngadeg kowe ngadeg, apa tulisanmu iki? Nah, ketika seorang ulama mulai diragukan keilmuannya, ingat, kamu bisa ilmu agama karena siapa? Ya, 300. Ya. 300 aku iki. Ngene kene iki. Cair. Modal 20.000 cair 300 ya ta? Aduh. Kuwi dekul rungokno kuwi. Sing iso mung kene Madrid, kene Barcelona ra iso. Aduh, saiki MU menangan nih. Gara-gara didengake karo santri kendil ki lho. Ya Allah menangkan MU lho. Bocah kok kaya kurang lagu sholawat iki lho. Cah santri kendil yo piye ta iki aku. Menandungane ya Allah menangkan MU iki lho. Dajal. Jadi MU saya kudu bayar royalti karo santri kendil gitu. Alah, sing seneng karo MU ki Gus Yusuf Kudori, senenge MU. Lah kula yo An-Nasr ngopo Al-Ittihad. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Jangan meremehkan keluarganya. Nuwun sewu, walaupun keluargane elek niku aja family niku aja mau elek-elek. Karena kalau kita nggak seneng karo tonggo iso pindah, lara seneng karo dulur, ora iso memutus hubungan darah. Niku aja nganti. Apa meneh iso apik karo wong liya tapi ra iso apik karo dulure dhewe. Kan kadang-kadang ngoten niku, karo wong liya iso apik, karo dulure malah ra iso apik. Termasuk niku nggih hubungane mbak-mbak Fatat kalih maratuwa niku dijogo. Lho tenan. Kadang-kadang tak kandhani nduk ya. Kalau taatnya seorang istri kepada orang tua itu ketika menikah, maka prioritas pertama itu suami. Tapi seorang suami walaupun sudah menikah itu tidak membatasi hubungan dengan kedua orang tuanya. Lah kadang-kadang sing rusak hubungannya anak karo mbokne niku bojo wedok tak kandhani. Begitu bojone lanang menehi moro mbokne jeruk, sing wedok cerewet, kono mbokne diurusi terus ra apa-apa. Ora iso yu. Anak lanangnya tanggung jawabnya karo wong tuane terutama mbok niku seumur hidup. Mbok piyek-piyekno bojomu kuwi luweh dhisik ngombe susune mbokne daripada susumu. Ya beda. Ya ra Kang. Iki bojone. Kandhane nyape anak karena nyape bojo niku luwih angel nyape bojo. Mila ini untuk mendukung program MBG-nya Pak Prabowo supaya tidak ada orang stunting, anak-anak yang kurang gizi niku gampang mawon. Kalau di rumah ada telur, tolong telurnya dimakan sama anaknya jangan ibunya. Kalau ada pisang, kasih anaknya jangan ibunya. Kalau ada susu diminum sama anaknya bukan bapaknya. Gue mau potong viral meneh. Manis takhofal ahla khosirati bal maisha. Barang siapa yang meremehkan keluarganya, meremehkan pasangannya, maka merusak sandang pangannya, merusak maisahnya. Wadene kadang-kadang kita berkeluarga, kok ekonomi kita itu kurang bagus. Kadang-kadang karena kita meremehkan pasangan kita. Para istri tolong jangan remehkan suamimu, para suami tolong jangan remehkan istrimu. Allah niku seneng marang keluarga sing kompak. Dan nyuwun sewu, pasangan yang bertahan bukan pasangan yang sempurna, tetapi pasangan yang saling menyempurnakan. Pasangan yang bertahan bukan pasangan yang benar-benar cocok,
tapi yang berusaha saling mencocokkan. Mesti ana bedane, Pak. Kula niku minggu paing, bojo kula setu paing. Wong setu paing niku egone dhuwur banget 18. Tapi nggih kudu ngalah mawon, Pak. Jenengan kudu ngerti. Aturane Gusti Allah mawon kadang-kadang kalah kalau aturane bojo wedok. Wong imam ki ngatur, makmum ki diatur. Wong lanang ki imam, wong wedok kuwi makmum. Imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi sakniki teng Purworejo kathah makmum ngatur imam. Sopo? Ya kowe kuwi kok dadakno. Dadi lek rezekine niku kurang lancar, biasanya napa? Man istakhafal ahlah. Dia istakhafal ahlah, meremehkan pasangannya. Mila mulia, ratukanlah istrimu, maka Allah akan meratukan keluargamu. Wah, kula ki tenan, bojo kula niku duwe barang macam-macam, duwe tas, duwe emas, duwe mobil. Lah kula mboten numbas kira wani njaluk. Urung tahu bojo kula, bah kula pengen emas, urung tahu. Tapi saya itu super perhatian sama istri saya. Padahal fatayatnya 1 juta apa meneh bojoku. Lah wong ngomong Ibnu kok raine tuwa banget ora percaya ta aku. Ya Allah. Ayes, sing gak ada masalah napa bikin matur napa-napa lak kula kula bantu. Monggo panitia diatur niku jamaah niku. Kalau tak mangan jeruk aku. Wong sanguku ya mung jeruk iki tok. Mik wireless. Lah iso nunjuk kancane sing butuh banget. Oh niki butuh banget Gus kaya kula teng mriko, dalu. Ana tiyang infeksi otak. Niku ya kula bantu saiso kula. Sing butuh banget napa sing gak ada masalah napa. Ngadeg. Sinten? Ayo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek sinten namine? Safira. Ya sok pantes dadi duta besar iki. Safira itulah artinya melaku. Safir. Dek Safira umur berapa sayang? Umur 10. Umur 10 tahun. Kelas berapa? 4. Cita-citanya Bu jadi apa? Poluan. Poluan. Oh, poluan loh, keren. Oh, untung ora polisi tidur. Wakilnya Pak kamu? Yatim. Oh, itu yatim. Nggak punya bapak atau nggak punya ibu? Punya bapak. Halo Dek Safira. Bapak saya sudah meninggal. Bapak saya udah meninggal. Ya nggak ada bapaknya apa ibunya? Bapak. Oh bapak. Sekarang Dek Safira tinggal sama siapa sayang? Ibu. Sama ibu. Ibunya kerjanya apa? Jualan apa? Jenengan mbok ini apa? Oh, kok gede banget mbok ini? Mbok ini dodolan apa Bu Safir? Bu? Sayuran Gus. Sayuran? Nggih. Teng pundi sadiyane? Teng mriki mawon. Anake pinten? Kula sekawan. Sekawan. Saniki sing tulang punggungnya ibu? Saya sendiri. Oh, dodolan sayur nonton niku nyuwun sewu. Sedina angsal hasil pinten? Nggih mboten mesti Gus. Nggih. Anaknya sekolah beasiswa? Sekolah setunggal semester niki kelas kawan. Nggih. KKE kuliah semester 1. Keren anaknya kuliah. Terus sing loro? Yang nomor 2 sudah lulus. Sudah lulus. PGSD. Jenengan rasa khawatir, banyak pemimpin-pemimpin besar itu dilahirkan dan dipelihara oleh seorang janda. Wow, tenan. Lho apa Nabi Muhammad mbokne mboten janda? Janda. Dadi wong top anak. Kok ada pemimpin-pemimpin besar itu yang terlahir dari seorang janda. Mila muga-muga sok anakmu dadi wong gede kabeh. Amin. Umum aku naturi yatra damel tumbas napa, Dek Safira? Pengen napa Dek Safira?
sekolah. Damel kebutuhan sekolah, Gus. Damel napa? Kebutuhan sekolah. Apa kebutuhan sekolah niku napa? Nggih, buku. Es teh. Buku napa? Dek Safira pengen apa? Pengen beli apa di sekolah? Enggak. Apa tak ngerti. Oh, pun untuk Dek Safira Abah kasih 1 jutanya. Minta doanya, Gus. Minta doanya biar anak-anak saya menjadi anak yang soleha. Amin. Sukses dunia akhirat, Gus. Amin. Jenengan kathah maca donga Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Niku diwaca terus. Nggih. Kalih anake papat niku kabeh di Fatihah siji-siji. Oh, nggih. Dek Safira Al-Fatihah mamane sop meneh anake lak dekul ora usah mamane anake Mundir Al-Fatihah wae di siji-siji ngoten niku tapi cukup Fatihah nggih ampun tambah Yasin nggih Oh, nggih. nggih Maju. nggih Dek Safira semangat mudah-mudahan jadi polwan aku bapak ibu kurang duwe duit selama Dek Safira berprestasi apa meneh gelem ngapalke Quran itu ada prioritas untuk para penghafal Quran. Mlebu polisi niku hak mboten bayar. Kok ana istilah kon bayar niku wong golek-golek niku maklar. Mboten enten bayar-bayar wonten niku, nggih. Nggih sami-sami. Nggih, pundi malih? Nggih. Iya. Iki sapa iki ngarep dhewe iki? Iki, Pak. Iki saya iki dhisik. Ngapunten, Gus. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Mbon urip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namine sinten? Namanya Iril. Apa? Iril. Ilfil. Iril. Oh, Iril. Oh, Ilfil lho. Iril sinten? Nama lengkapnya Khairil Anwar. Oh, Khairil Anwar. Apik. Oh, cowane kok Irek. Iril. Pak Iril saking pundi? Saking Pangen. Pundi? Pangen. Pangen niku pundi? Oh, kota. Tindak mriki kalih sinten? Ya. Ki Mbak. Pak nyun sewu, Pak Khairil niki yuswane pinten? Umurnya berapa? Mboten apa le? Oh, mboten apa. Pak Iril berarti mboten pernah ulang tahun. Nggak ada. Punya istri? Punya istri? Dereng. Dereng. Lah kula rabeke kalih Fatayat kersa mboten? Pak Iril sehari-hari napa kerja napa? Ini jualannya bedele, gas, bensin. Napa ngedol? Nggih. Ngedol bensin. Nggih. Teng pundi dodolane bensin? Ning Pangen. Oh, teng Pangen. Kok bensin karo dele kok adoh men? Nggih. Oh, susu kedelai kalau pagi. Nggih. Masya Allah. Di rumah tinggal sama siapa Pak Iril? Sama ibu. Sama ibu. Lah kula aturi yatra damel napa? Kula aturi duit damel napa? Sama Nglamar. nggih. Oh nggih. Ajeng nglamar sinten? Ajeng nglamar sinten? Fatayat. Allahumma istajib doana ya Allah. Pak Iril belum nikah nggih? Belum. Pengen menikah? Pengen. Oh, amin. Segera nggih. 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 Sing jilbab putih milih pundi niku? Lo wis ndek bojo kabeh. Sing ra trimo bansere lho. Oh, bojone. Dan sering mari. Yo Mary lho, kapok ra kowe Mary. Bansere Mary. Pun, Pak Iril kalau sakoni 500 engko. Engko.
Matur suwun lho Gus. Nggih, kula dongaken apa Pak Iril? Muga-muga napa? Tak tambah bojo. Sumpah, dari semua doa ini yang paling menyenangkan. Tambahi Gus. Ya tambahi 700. Kae ra 500 700 kae. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih Pak Iril nggih. Nggih. Matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Yes. Mas Iril, Mas Iril. Aku ngomong judulnya Fatah cara terima banser kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya siapa, Dek? Dio. Dio. Itu sampingnya siapa? Nathan. Nathan, kakak adik. Bukan. Loh, kok ikut berdiri? Temen. Oh, teman. Luar biasa. Iki lho kanca sing apik. Ngerti diwenehi duit ngajak koncone. Mas Dio dari mana? Dari Perumahan Sujan. Perumahan. Situ. Situ. Ya situ, aku juga nggak ngerti situ mana. Masih punya bapak? Masih. Masih punya ibu? Masih. Terus apa yang mau disampaikan? Kamu kenapa berdiri? Kan aku nggak ngasih duit. Kenapa? Apa yang mau disampaikan? Cita-citanya Mas Dio pengen jadi apa? Tentara. Tentara. Oh, awalnya kudu apik le. Untune kudu roto. Karena banyak gagal jadi tentara gara-gara untune elek. Walaupun rano hubungannya tentara karo untu. Soalnya tentara lagi tugasnya perang, ora cokot-cokotan ya. Mau apa? Apa? Kamu di sekolah dapat MBG nggak? Dapat. Dapat. Apa yang pengen kamu sampaikan? Aja soal MBG. Kamu pengen ngomong apa Mas Dio? Ke Pak Prabowo. Nanti tak sampaikan ke Pak Prabowo. Saya besok minggu depan ketemu Pak Prabowo. Tak sampaikan. Apa? Terima kasih Pak Prabowo yang telah mengasih MBG. Kami jadi bisa makan sehat. Alhamdulillah. Biasanya kalau berangkat sekolah sarapan nggak? Enggak. Enggak. Menurut kamu menu di sekolah kamu enak nggak? Enak. Kamu suka? Suka. Sekarang sudah bisa merasakan bedanya kalau belajar dengan makanan yang bergizi dengan enggak, ada bedanya? Ada. Lebih konsentrasi gitu? Iya. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Presiden Prabowo. Ya, sampaikan. Yaudah, kamu dibagi sama temennya itu ya 500.000 ya. Wih lumayan penggembira ya untuk bagian. Nah, ya lah deh, itu tuh Mas Dio itu. Ayo rondo tua sing butuh banget ngono lho. Aja rondo enom, kan aku jadi ingin. Sing rondo tua ora duwe lho. Ndi sing ndi? Satu lagi nih ya, anak orang dicatat yang nak kelalen kok. Kepripun asem tambah malih. Ora. Bakul wedhus payu telu Gus. Uli duit ora mubah. Haul abandu sewindu semoga barokah. Pun Tuku geblek itu ke roti. Napa? Ciblek meh mati. kepripun? Ora lali. Tuku geblek tuku roti. Ciblek Meh mati. ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa 100 maning. Nggih. Terus malih pantun sing mati-mati. Wes.